Halo guys, ketemu maneh karo aku channel Le Wong Desa. Katrok. Cooking engine ge. Niki anakku kembar, tapi tidak sama. Tiap pagi kegiatannya bantu ibu nyiapnya makanan ayam, ganti ombene. Pokoknya asik lah, ya, Lur. Selama pandemi ini anak-anakku tak kasih kegiatan. Ben gak jenuh, ben gak bosen. Ya ben gak dolanan HP terus. Gantengane le, obat iki, obat e. Obat e Pak Adik kali, anu ga. Itu kabeh. Ki. Engko Pak Isene obat yo. Gak sabar ning obat ra apa-apa. Ayo kana, kana gantungan kana ya. Iki gantungane, Mas. Adek, gantungane pundi, Dek? Pakane Mas. Iki pakane cak. Tempat kuning. Burung darane nggonku oke lho, Lur. Suasanane esuk kok kaya mendung-mendung arep udan sajane. Nggih. Kembar belajar cuci gelas. Asik toh bantu-bantu ibu.